pitasan tepe ilana tulah mardu mawing tawang-tawang Kamas Pikulun ingkang ngabdi ingkang sowan wonten ngasaripun Kamas Pikulun. Sesangka wayahnya Lakya Sumara Rinanggan puri Muktiana sir Mandaya sekari Jolatri kapitan ning surya ing bangkong Penari nuwun pangantika Kamas Pikulun pepundhen kula. Aja kedangun jeneng kita mungging kayangan Sunggring Salaka. Nuwun inggih Kamas Pikulun pepundhen kula saderepun. Ingkang abdi kula matur sungkem pangabekti katur kaja ngandhapi pepodo Kamas Pikulun pepundhen kula. Iya Durga Penarinda tampa dening ulun Sukumar pada gumbiraning manah. Sabaline pamuji rahyune ulun kantur jeneng kita Durga Penari. Nuwun inggih. Nuwun inggih. Kula tampi kula pundi mugi andosaken simat kayonan Kamas Pikulun pepundhen kula. Mugi-mugi saged
pikantuk palemarmo ingkang rai kula mingging kayangan Junggring Saloka. Yo diaturake Durga Penari apa kang dadi wigatinira? Menika mekaten. Penari Nawa ringgi kamaspi kula pepundhen kula. Bila kula kraya-raya minggih kayangan belepat kenging sakmudhen daning Jawata. Daya-daya tinangisan tening. Uga kula yoga kula wiramba dewa ingkang kayungyon gendrung kapirangu. Putranipun Sudana Silemos Manawati sampun kula lamar mendher wonten panyuwuran saking Wayah Sudana. apa kang dadi panyuwune Sudana? Awit Lesmana nggayuh wahyu cakraning Rat Amrih saged dados Nalendra tedak pituturun wolu. Awrat saged didamel boten awrat amung palipurpa duka supados saged kapuyung wahyu sakringat wonten Lesmana Mandra Kuntara.
Naruto kakang. Adi pikulun kedah enget. Orek maning apa lindu maning ya? Adi pikulun kedah enget pilih ingkang saged kadunungan Wahyu Cakraningrat menika putra Angga Wijaya awit wedal Meja wonten alam padan sampun wonten gambaripun Titis Widawati wonten posteripun Angga Wijaya makaten kakang narugi kedah kados pengantenipun menika turun saking Eyang Mangganasari tedhak Eyang Manggana lajeng mbah besar milanipun pengantenipun remen wayang kagungan panyuwun benjing sekolah rampung saged wisuda nyambet damel wonten ingkang nyambut silaring akrami mila badhe nanggap wayang dalang toya. Mboten mawon Mas Kulon menawi mboten dipun minangkani mangke wewados kula kali Mas Kulon badhe kula pikal badhe kula viralaken lewat HP-ne Putarti. Muh kedah dipun minangkani Durga Petari menawi mboten dipun minangkani kula badhe mboten wangsul kula badhe ngaprok wonten mriki kula badhe tanendra mboten wangsul kula badhe ngaprok wonten mriki mboten purun wangsul. aduh kakang Narto kedah dados pamangelih hari kepikulun kedah ngleresaken ingkang leres nglepataken ingkang lepat menika dipun pikir kakang Narto kakang ingkang dados tangganing dawata menika kakang Narto menapa ripo duka ingkang dados tangganing dawata menika Adi Guru ingkang wenang sinten kakang iki paduka Adi Pikulun nanging paweling Rangabara ampun wenang dados wenang-wenang menika mekaten dipun pegalih kakang Narto awit wonten kayangan ingkang gadhah kagungan pemenang menika panjengane ulun abrit badhe kula damel ijem-ijem badhe kula damel petanggisaken monggo menawi kakang Narto boten nayogyani kangge damel menapa kahyangan wonten warangka dalem kanunuti pangandikapun Adi Guru kayangan boten wonten kakang Narto ki boten ora bahaya prabe iki menawi Adi Pikulun boten kersa dar atur kula boten dados murapi ananging badhe wonten geger mentapan wonten kayangan bono balik Narto boten cawe-cawe kembang jawe boten cawe-cawe kembang jabu boten badhe melu-melu kembang apa maning ya
kembang waribang Naruto ora gelem seturbang. Monggo menawi mboten dar atur kula prima mboten dados dewa mboten kayangan mboten dados merapi. Alawung kula madhap wonten ngarsa pada pada mudhun wonten lorban kula tok terima dadi RT kali Mas Yosi. Awet dari guru. Panapun Kamas Pikulun matur kenging panapun Kamas Pikulun sampun mayogiyani panyuwunipun Durga Pendari isu Durga Pendari enggal balya marang Narcapada aja nganti kedangon ana kayangan mundhak dadi guru-guru nggih. apa dene sakranget nuwun pangandika pikula dawuh punapa ingkang badhe kasanggem dening Sakaraning Ratna Widayat iki mengkene yo Sakaraning Ratna Widayat jeneng kita mandhapono ming Marcapada mapan ana jagate ditapu jangkara kang dadi genteng teteki maratapa ning sukuning harga kilasa nuninggi Rama pikulun pepundhen kula nuninggi Rama pepundhen kula mangkat dina saiki mandhap ana ing Marcapada Grobol kantoring kal
tresna rumegeting cakranira kinada Sekar Wijaya Kusuma elingana sagunung rong gunung dayaning Aji Triwikrama Koko Prabu pepundhen kula Setyaki lho kok klerek ora greg bae panjenengan wedi yen ana lindhu yen dak waspadakake lho ketna ora greg bae lho niki Koko Prabu pepundhen kula wonten dawuh punapa ingkang sinuwun asta panglawe dumateng abdi kula Setyaki iki ngene Setyaki putra yuganingsun Sisamba Wisnubrata kang lagi talak brata gendeng teteki masuk Jiwaraga ana ereng-erenging harga kilasa ing pangakah bakal ngajunake wahyu cakraningrat wahyu menawi wahyu menika wonten sinyawang lho dudu kuwi yen wahyu kang saikine tumandha ana sinyawang iku wahyu boyongan saka Tegalsari menika piyatunipun ingkang saged numpak motor kali turu Dewa Kasih jam 5 teko bar maghrib karo merem wis aja guyu iki diwaspadake dijogo kayuarane putra Kusuma mbok nganti ana panggodha Pangransana awit menungsa yen lagi nggayuh kemudian mesti ana godha Pangransana upamane kepengin laris mesti dienjepi sinden menika ora mangke dados larisipun lho durung pinesti mengko viral malah laris ya padu contohnya Bogel wis tobat nek ora kewenangan lha iku Setyaki sampun Koko Prabu menika kados wonten ratap-ratap waduh dipethukake Setyaki mbok iku bakal gawe sintraka
mawon mawon worahan tengarane suri gong makuru gongso tetek tenabuh kadyobo lo Hawar panggreking turangga esti rata ingkang Dewaja lelayu sambi Wailah dalah watadita wai lho iki ana marga catur dedha ana sak tepis wiringing arga kirasa lho ngono satriya kaya mripate benteng ora kemudian sapa sadurunge mati kok jateng keparat sapa edan ora segremeng-gremeng aduh sapa iki sapa bae kau siapa dia iki Setyaki Siko Wulan Jaya edan jenenge Manik Warna kaya teroris pirang-pirang iki satriya saka Lesantara Agul-agul Ndarawati mula kakasiku akeh Bima Kunting Siko Walangdaya Siko Wulan Jaya Bima Manik Ndarawati edan ngeke mungsuh dendekmu ora sepiro dhuwur ora tek andane gede marang kangkul mungsuh lengen mingku bisa njelek etet kaya ku bisa pak dimin kok idien wai ngebelo ngungal dodo kaya dikdoyo cegar setuan balane ere sugeng budikat Edian woi jah karep ngopo sapa kang doning kono laladan kene supaya sumikir bali ora kena kanggo papan Maratapa yen dudu pawongan saka negara Ngastina kaya ngendi kowe Ndarawati bali dudu pawan kene ora melu sertifikat PTSL bali kudu wekonmu anggar ora daftar aring RT Wahono kudu daftar sertifikat Edian aduh wis ngandel kase utamane aduh wedang lontong duh wedang kopine jog maning kae duh pirang drip ki golek enum barengan wong Maruyung Sari kepreset wedange mutah Edian aduh kopine kena kabeh dilapi mas pliket temen iki dilapi aduh bogel ke sing pliket Edian woi balen itu menggung parmin kowe yo ora usah kudu ngono Akbar perlu iki lagi memanuki Gustiku sopo ki sapa Yuko Atmajane Nata Ndarawati kang lagi Maratapa gayuh wahyu cakring rat
bali makoko makon waten besok ora siki emotene gembelo kesetiak iki cukurane gembelo hus kaget pengendara kaget lo tak tuntung aduh hus kelakon digawe maring agis nanging esuk gumone Lasmin ngerti kok bisa pas breng ngerti kok jajal maning hup bayarnya tambahi 7.500 waduh ditempiling nang Setyaki maju karep apa maju sawise maju bakal tak culek matamu potong golmu edian diculek mata nek hus ayo itak Basaruk maju kalah maju kalah atul gabah kalah maning maju kalah orang apa kalah maning Dene darang sikin jelas rame banget hus kaget Mbah Topo nganti kaget hut tamar iki hop yes Jeger Seton memang hebat wus ngumane gembelo jelas ke muride Mbah sama ada dukune Saranana ya enten buri hop ayo orang burung nipu hop yes hop yes hop ora apa-apa wis gebelok wis Setyaki nuwun paduh nyimpang dalan energimu disimpen nggih njogo sapa nggih Horo gurito
saya dalu arara sambyor lintang kumedhap disuya tengah wengi lumrang gandaning puspita budyanira sang Dwijawara swaraning madha ing wektu wau mboten nggambaraken ingkang wonten areng-arenging gunung Kilasa. Kita ndalang karo nebikaken ingkang cedhak nunggil bebalungan ing lampan. Meratandane wonten kayon ngedhek wonten pakeliran. Tondo yekti badhe wonten goro-goro. Ingkang ketrajang goro-goro sanes goro garing mungsuh. Nanging goro garaning ringgit. Kita andalang ngangge pathet 6 minggah mring pathet 9. Heka bumi dwi sawah trigunung catur samudra panca taru sat panggonan sabda pandita asta tarang nawa dewata ratu goro-goro wiwit Sidamuya bablas Banyumasan.